warahmatullahi wabarakatuh. Bapak atau Ibu guru kepala sekolah ingkang kinurmatan, Bapak atau Ibu guru saha karyawan ingkang kula hormati lan para kanca-kanca ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring anugrahan lan kasrahan. Sangge kula lan panjenengan sedaya saged mangkempal wonten ing wanci menika ingkang titi wanci menika kula dados pranatacara badhe ngaturaken susunan acara nggih menika setunggal atur pembuka kalih atur pengandikan saking ketua kelas kali welas 3 pentas seni kelas 10 lan kelas 11 sekawan atur perpisahan saking wali kelas kali welas gangsal atur pengandikan saking kepala sekolah 6 panutup. Adicara kaping satunggal nggih menika pembuka monggo kula lan panjenengan sedaya kanthi maos-maosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara kaping kalih menika pengandikan saking ketua kelas kalih welas dumateng ketua kelas kalih welas kula semanggetan. Adicara ingkang kaping 3 menika pentas seni tari saking kelas 10 lan 11 kula semanggaken. Adicara ingkang kaping sekawan menika atur perpisahan saking wali kelas kalih welas dumateng wali kelas kalih welas kula sumanggaken. Adicara ingkang kaping gangsal menika atur pengandikan saking kepala sekolah dumateng Bapak Kepala Sekolah kula sumanggekan. Adicara ingkang kaping 6 menika panutup monggo kita pangkas adicara ing siang menika kanthi waos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Para rawuh ingkang kinurmatan kula menika pranatacara ngaturaken agunging pangaksama dumateng para rawuh sedaya bepilih wonten lepating atur anggen kula matur jenang sela wader kali sesonderan apuranta menawi wonten lepat kula pungkasaning atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.